Ning Quran dibahas kewajibane wong tua ambek napa? Anak لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. Engko nek wis mati إذا مات ابن آدم انقطع عمله. Engko termasuk ya أو ولد صالح. Nabi-nabi susah ya رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. Ora, iku ilmu-ilmu kiai-kiai anyar sing nuruti nafsu, ana pentingnya relasi, jaringan, macam-macam. Ya memang penting, حبل من الناس itu penting, tapi sepenting-pentingnya itu masih penting sing fardu ain, rupane A. Malah kadang ngamuk anak, aku ning jobo dihormati, kuwi anakku malah ora hormat aku. Lah pancen kiai ini ning jobo mbek anake ora tau ngiyai kok. Paham ya? Ambek tamu ramah anak disentak. Dolim. Paham ya napa do? Dolim. Mesti wae anake ora pati taat. Wong anake sering disentak demi wong li. Wis kali-kali wong liya disentak demi anake. Bareng anake ra hormat jeneng aku ning ndi dihormati malah anakku dhewe ra. Wis salah iki. Kula kepengin niru tradisi wong soleh-soleh dhisik. Uwais Al-Qarni mendapat kehormatan gitu perkara ngrumat ibu. Kanjeng Nabi sering cerita, ana wali sing nak sowan wong ditolak, iku dadi wali mau perkara ngrumat anake jare Kanjeng. Mane ngendikane Kanjeng Nabi ana wong kerja ning pasar adol kayu kok mulih nggo nafkahi anake bojone iku حقا على الله untuk mencintai dia. Ini mun kula niati saking dalam kepen ngaji masalah ulul amri ya. Niki rungono tenan. Terus pokoke sampean waca ya, artinya sudah saya baca ini itu. Niki tafsir Munir karangane Syekh Nawawi napa Banten masuk ulama Indonesia sing alim diakui teng Mekah, teng Hijaz terutama nggih, Syekh Nawawi Banten. Beliau itu gurune Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil Bangkalan di murid golongane Mbah Hasyim Asy'ari saterusé. Ya Mbah Hasyim terus dibutuh Gus Dur bareng. Gus Dur malah iku sanad. Jadi termasuk ulama top teng ngene Mekah riyen niku Syekh Nawawi Banten. Sing ngarang tafsir Munir. Ngaten kula terangaken. Hampir menjadi mainstream kalau kayak gubernur, kayak bupati, kayak lurah. Itu rata-rata legitimasinya secara syariat itu dianggap ulil apa? Amri ya. Dalam konteks NU mungkin itu PBNU, dalam konteks Muhammadiyah mungkin PP Muhammadiyah. Lah nek urusane ngaji ngene iki ulil amri aku ngongkon ruhin luwih sederhana, luwih napa? Yang jelas melihat asbabun nuzul itu kental sekali bahwa sebetulnya masalah itu tidak keluar dari disiplin militer. Kalau balik malam. Melihat asbabun nuzul, awal mula ayat ini turun itu tentang disiplin apa? Militer. Karena dalam teori perang itu 1 detik, 2 detik pasukan internal itu konflik bisa kelibas semua. Sehingga dalam sistem perang atau sistem komando tidak ada ruang ijtihad, tidak ada ruang polemik, tidak ada ruang beda pendapat. Kalau dalam suasana normal, orang boleh berijtihad bagaimana Indonesia yang terbaik, bagaimana umat Islam terbaik. Ada yang bermadzhab harus pribumisasi Islam misalnya. Ono sing berpendapat kudu jelas الفرق بين الحق apa? Hak mana batil. Kalau baleni malih. Ayat ini secara nuzul itu jelas-jelas tentang konteks perang. Kita tahu dalam teori militerisme, dalam teori militer, teori perang tidak ada ruang diskusi, nggak ada ruang dialek, juga tidak ada ruang ijtihad. Semua harus tunduk pada perintah komandan. Sehingga orang sekaliber Ammar bin Yasir, orang sekaliber Abu Bakar Siddiq, ketika Nabi suatu saat mimpin, "Khalid, kamu komandan." Itu sahabat yang kaliber-kaliber kayak Abu Bakar sekalipun, itu tidak berani bantah. Meskipun atas nama kesalehan Khalid bin Walid itu tidak apa-apa dibanding sinten Abu Bakar. Tapi karena ini sistem perang, di mana keputusan harus final dan harus cepat, kalau tidak ya terbunuh. Itu harus tunduk. Jadi tidak bisa ada ruang ijtihad lagi, karena ini sudah di medan apa? Perang, harus seragam. Ya sama, teori militer mulai zaman dulu sampai sekarang sama, harus seragam, satu komandan, satu instruksi. Nah, kalau demikian halnya, maka fantasi-fantasi kita, nih, sering dengarnya kita, ulul amri itu lurah, bupati, gubernur, itu salah besar kalau melihat asbabun nuzul ini. Dan itu yang pertama kaul yang diyakini Syekh Nawawi sinten Banten. Makanya di sini beliau bilang apa itu awal-awalnya itu قال سعيد بن جبير نزلت هذه الآية في حق عبد الله بن حذافة السهمي terus فنزلت هذه الآية فحينئذ فالمراد بهم أمراء السرايا. Tapi lucunya pendapat ini tidak populer di Indonesia. Paham ya? Tidak apa? Padahal ning kene ta'bire sharih فالمراد بهم أمراء السرايا. Yang harus kita tunduki, tidak boleh ijtihad lagi, adalah أمراء السرايا, komandan perang. Karena harus satu satu instruksi, satu garis. Sekarang kita coba latihan ijtihad. Kalau kita latihan ijtihad dalam kondisi normal, tentu guru dengan murid saja bisa beda. Nggak boleh kita langsung tunduk sama guru dalam hal kondisi normal, dalam hal ijtihad. Orang tahu semua kalau Imam Malik itu gurunya Imam Syafi'i, tapi Imam Syafi'i punya mazhab sendiri yang tidak sepersis mazhabnya sinten Malik. Orang tahu semua Hambali itu muridnya Syafi'i, tapi Imam Ahmad punya mazhab yang tidak sepersis mazhabnya Syafi'i. Bahkan dalam Islam jelas-jelas ada aturan main من اجتهد فأصاب فله أجران وإن أخطأ فله أجر واحد. Orang yang ijtihad kok benar, dia punya dua pahala, kalau salah hanya satu pahala. Karena pasti kita dengan guru kita dengan orang tua kita dengan panutan kita, pasti ada قياس مع الفارق. Kita masih punya pembeda. Padahal syarat sahnya kias, قياس مع الجامع. Mesti kita ini dengan guru kita مع الفارق. Misalnya Mustafa ben niru aku, tak ngiyai kok Gus Baha mulang kitab. Sing ape ngaji sapa? Paham? Misalnya kowe niru di tamu kok Mbah Dimyati Pandeglang, kowe ramah ra payu di tamu, meneh kowe wereng, malah ora payu. Paham ya? Padahal itu guru kita. Paham ya? Banyak. Kenapa kita harus beda dengan guru? Bukan karena melawan, konteksnya beda. Misalnya istiqomahnya kiai tentu mulang santri. Kita tidak punya santri, itu ini tonggo. Paham ya? Iku wae tonggo sing kita kalah sejarahnya. Tau diutang, tau buruh. Bareng ngono kita mondok dadi kiai, mantan buruh wong ra salat, bingung tau lek dakwahi. Paham ya? Bagaimana mungkin kondisi sosial kita yang begini, apa kiai pede kayak kiai-kiai sing sanak turune napa? Kiai. Paham ya? Akhirnya kita tetap diam-diam punya format sendiri. Nah, makanya bagaimana mungkin ulul amri itu ditafsiri kalau harus seragam di luar konteks militer, tentu salah besar. Malah Imam Nawawi itu memiliki dawuh bahwa ayat ini sebetulnya turun dalam konteks apa? Militer. Gini ku أمراء السرايا. Tapi tragisnya pendapat ini tidak populer di Indonesia. Mulai tiap lurah, bupati sampai SBY, tiap kiai yang mimpin ormas itu mengklaim kalau beliau-beliau itu adalah apa? Ulil amri. Dan kita harus taat, harus tunduk. Paham ya? Itu kalau menurut pendapat di sini ya, niku awal yang dipilih ya. Artinya Imam Nawawi menceritakan tiga pendapat, tapi yang diprioritaskan di pertama. Biasanya tradisinya ulama, kalau yang dihikayahkan pertama itu yang diyakini, paham ya? Dia misalnya punya tiga hikayah pendapat, ya kok yang diletakkan di pertama berarti yang paling apa? Diyakini. Itu biasanya tradisinya ulama kultural. Paham ya? Terus pendapat kedua, قال بعضهم طاعة الله ورسوله واجبة قطعا. Sudah jelas ya kalau taat Allah Rasul pasti wajib. Sekarang kalaupun ulul amri itu adalah penguasa atau ulama atau guru atau orang tua, itu dalam keputusan Islam yang ijma. Ini perlu dicatat. Dalam keputusan ijma, Islam yang sampai nopo? Ijma. Bukan dalam keputusan Islam yang masih dikhilafkan. Dan tidak banyak masalah Islam yang ijma. Perlu dicatat. Tidak banyak masalah Islam yang diijma. Misalnya sholat zuhur, paling yang diijma ulama itu hanya bentuknya yang empat rakaat. Variasi sendake mbok. Paham nggih? Ndak kok si tangan mbok ning ngisore udel apa ning iga sing jare ilang mergo dicolong Adam keluar iga dikakno sinten? Hawa من الضلع الأيسر ditutupi nak sendake mbok hadis kondi iku yo pirang-pirang. Paham ya? Oh, nak salat wong Pakistan ngeten kenceng. Wong Nabi nate dawuh nang salat sendake yo diseneni. Maksudnya tanganem beno koyo biasane. Dadi ngeten. Paham? Wong ana hadis nak cara riyen guru kula nate cerita. Nak salate wong Turki apike ya jas-jasan dasinan. Kok jare Nabi, kowe nak salat kudu على أحسن هيئتكم, pada baju terbaik kalian. Sarung identik mbek wong nganggur. Paham ya? Berarti kena sholat sarungan, berarti sowan Pangeran dengan pakaian pengangguran. Paham ya? Mergo sarung yo nggo kemulan, nggo nyolong pelem, paham ya? Nggo tabok dadu. Makanya orang Turki itu meyakini sholat yang baik itu pakai baju kehormatan. Iku sing nggo sowan presiden, gubernur. Delok teng Mesir, teng gene Turki, wong sholat mesti dadinan celananan. Paham ya? Karena Nabi hanya pakai pakai aturan umum على أحسن apa? هيئتكم. Sehingga pernah ada ulama hadis besar di Al Azhar itu khutbah di dasinan, tidak pakai peci. Ditanya, itu tidak pakaian mainstream yang di Mesir, ulama Mesir. Dia bilang ini أحسن هيئتكم, ini keadaan terbaik saya. Paham ya? Jadi kalau pakai ukuran itu tentu kita sholat pakai sarung identik dengan pakaian istirahat. Kemulan. Menawa wong kota yang biasa celananan nganggo sarung bedak ning jeding, bedak ning kamar napa? Mandi. Tentu itu pelecehan. Nganggo teori ini. Dan itu banyak ulama yang anti, betul banyak. Kalau sampai di Turki, di Pakistan, di daerah-daerah yang meyakini itu pakaian pengangguran, itu kriminal betul. Karena syiarnya begitu, nggih, secara di sisi syiarnya begitu. Tapi kalau di Indonesia, untuk daerah tertentu juga, ada semua Indonesia. Sarung itu identik dengan pakaiannya santri. Ya sudah, kita sarungan ala santri. Tapi coba kalau di Malaysia, kayak Mahathir Muhammad, dia pakai celana, sarungnya disampingkan. Dan itu ala ahsani apa? Hayatikum. Tapi di Indonesia sama tak gitu, ketoprakan tapi. Nah, ini contoh. Lah, yang kayak begini tidak mungkin masuk kategori wajib toat karena variannya tidak ijma gitu loh maksudnya. Saya itu paham ya? Tidak mungkin kita toat sama guru, sama penguasa yang variannya begini karena tidak pada level nopo? Ijma. Paham ya? Mulane kula niku tak ngiling-ngilingan, kula anggere takoki santri kula, nah, nak salat cepet. Ya sing wajib ku pokoke rukuk iku bi subhanallah terus sujud. Pokoke sing ijma-ijma tok, kula niku pokoke standar-standar sing cepet. Kula ngiling-ngilingan sunah Nabi mung sitok. Kula sering klambenan putih niku tok, ngiling-ngilingan sunah Nabi. Mergo kula cobaan gak mungkin. Daripada ora blas, wah, ngiling-ngilingan Nabi seneng pakaian putih, kula seneng putih, ngoten ngiling-ngilingan. Kula paling ra seneng klambi batik, jujur. Kula Nabi paling ra seneng klambi sing corake ruwet. Mergo Nabi nate dihadiahi batik iku menolak karena corake napa? Keruwet, keruwetan. Jadi saubun lahu a'lamu cara Indonesia napa? Batik. Nah, karena itu untuk zina. Biasanya kalau dalam tradisi Islam yang untuk zina itu perempuan, apa? Perempuan. Makanya desain kelambi takwa itu tidak ada yang batik karena memang kalau yang kaitan takwa itu mesti identik dengan polos. Niki cerita sunnah loh, guys. Artinya tidak ada yang saya kritik, biasa apa standar. Nah, ini cerita ala ahsani apa? Hati. Ala ahsani hati. Tetapi yang menjadi masalah, nggih, kalau nanti diskusi mbek kiai. Tapi masalah ini loh, Hak. Kelambine wong Indonesia paling dalam itu hormatan itu batik. Makanya banyak kiai-kiai yang sholat Jumatan malah milih nganggo batik. Alasannya Jumatan disunatkan pakai putih, kalau ndak baju terbaik. Nah, kadang batik itu menempati kasta terbaik. Tapi sebetulnya itu keruwetan. Masalahnya itu ada variannya itu, varian coraknya itu yang lahu a'lam, yang variannya apa? Di keruwetan, apa? Keruwetan. Ya, tapi apa-apa, tiga ya apa-apa. Penting ra. Lah, yang kayak begini itu tidak mungkin menemukan format ijma, sehingga tidak mungkin kita wajib toh. Toh. Ini catat ya. Tidak mungkin kita wajib nopo? Toh. Sehingga tidak perlu santri Indonesia sing mondok Mekah terus mulai jubahan, ya nggak perlu. Sing mondok India terus nganggo turbus gitu mboten perlu. Sing di kiai kemal-kemul jubahan, ra ganteng pesel jubahan, wah, sini-sini wong. Nah, gurumu ning Mekah jubahan pantes ganteng gagah. Aku wireng pesek keriting jubahan. Mesti pikirane wong pertama ngenyek, ora ngarah darani sunah Nabi. Kanyeben, tapi mesti wong ora sida nafsirno sunnah, tapi nafsirno sing ora. Paham ya? Terus menyangkut varian-varian yang terus begitu. Lah, termasuk yang diijmai ulama sing paling sensitif tentu masalah nikah. Itu mulai dulu sampai sekarang kita harus syukur sama pemerintahan Indonesia. Delala kersane Allah diputuskan sepihak. Sebetulnya sepihak loh. Saya ulang-ulang, sepihak. Format nikah di Indonesia ngikuti mazhab Syafi'i, yaitu harus ada wali atau pengganti wali dan dua nopo? Saksi. Itu berkah betul bagi Indonesia. Delala mulai dulu, mulai pemerintahan Belanda. Karena zaman Belanda sendiri itu urusan nikah, talak, waris, sama wakaf itu juga sudah diserahkan apa, ulama-ulama apa, Islam itu mulai zaman apa, Belanda sampai sekarang. Karena nikah itu yang ila darojatil ijma itu hanya berapa? Jika ada varian-varian mazhab kayak Dawud Az-Zahiri, di Syiah sendiri ada mut'ah. Terus di Indonesia sendiri akeh ngomong sing wis ra kuat ngebet terus akhirnya nganggo khilah-khilah napa? Mut'ah. Dasar ngajine Dawud Az-Zahiri wis khilah-khilah dhewe. Termasuk riyen nate ana kiai terkenal gegere ra karuan perkara mut'ah ambek janda populer. Itu memang repot. Tapi apapun repotnya itu tidak boleh divonis zina. Apapun repotnya. Sampai jangan pernah memvonis itu napa? Zina. Ya kalau tidak cocok, tidak cocok. Tapi jangan pernah memvonis itu zina. Karena aturan main dalam vonis, dalam sanksi itu ngendikane Nabi idra'ul hudud bisyubuhat. Fa innal imama la ayyukhti'a fil afwi khairun min ayyukhti'a fil uqubah. Coba cari jalan terbaik yang paling bisa ditahmilkan, bisa dimumungkan. Karena seorang imam salah dalam. Mengampuni itu masih baik daripada salah dalam membuat hukuman. Salah nyepuro itu cek bener. Wes salah salah tangkap itu ngeri, paham ya? Nah, salah nyepuro ora ngarah masalah. Kula balen. Jadi kalau masalah-masalah sing إلى درجة الإجماع, tentu ulama wajib diikuti. Dan menyangkut sholat yang إلى درجة الإجماع itu bisa dihitung. Paling itu tadi bentuk subuh dua rakaat itu ijma. Kunute wis ora ijma. Kunute pun mboten apa? Ijma. Bismillah mboten ijma. Sampeyan sholat nang masjid Mekah, ning Haram, ora ngarah ana wong maca napa? Bismillah. Jare wong Syafi'i sah ta ora maca bismillah? Terus ketua KBIH itu pinter oleh ngerayu jamaah. Iku maca lon-lon. Kok karo masih speaker ana lon-lon. Mereka ngomong Syafi'i sing fanatik kita kok tenan, sah napa boten, Gus? Wong Fatihah kok mboten maca napa? Bismillah. Itu ketua KBIH iku maca tapi apa? Lon. Muga di speaker rasa wono ayo krungu. Lah, jamaah ya goblok nggih pun nak ngoten. Dari dulu kalau bismillah itu memang masalah. Nggih, mulai riyen memang napa? Masalah. Yang kalau kayak gitu itu tidak إلى درجة الإجماع. Lalu wonten cerita ulama Wahabi ketemu ulama Sunni. Zamane Sunni nang Indonesia iku NU. Ditakoki. Bismillah iku آية من كل سورة utawa ora? Dari ulama NU ya آية من كل سورة. Ya mesti kiyak tau NU. Ditakoki wong Wahabi. Kowe nak nulis قل هو أحد iku mulai angka 1 ayat 1 ku apa? Ya قل هو أحد. Lah iya, nak mulai ayat ya tulis mulai bismillah. Ora ana tulisan Quran bismillah ditulisi ayat sitok. Mesti قل هو أحد satu, الله الصمد dua. Wong dhewe ora termak, engko mbok arani ayat iku piye? Wong dhewe nulis iku mulai napa? Mulai قل هو napa? Ah. Tapi ulama Wahabi ya kalah, kalah sitok ning Fatihah. Khusus Fatihah itu sebetulnya dalam ini ulama Wahabi itu pasti salah. Khusus Fatihah itu memang mulai dulunya dulu zaman ulama ahli hadis. Khusus Fatihah itu bismillah آية منها. Ya, آية من الفاتحة. Makanya Qur'annya Wahabi sekalipun itu untuk Fatihah bismillah itu sudah punya angka apa? 1. Khusus Fatihah loh ya. Nah, kira tau neliti, menyerah tau paham. Mulai cilik ngapal Quran nganti laris semaan ora paham. Oh, ora bakat seneng ilmu. Khusus bismillah di Fatihah itu sudah ditulis angka 1. Karena dulunya dulu khusus Fatihah memang bismillah itu آية منها. Paham ya? Tapi di selain Fatihah jelas enggak, sampean lihat. Di semua Quran seluruh dunia. Mesti bismillahirrahmanirrahim tanpa ada tulisan ayat. Baru قل أعوذ برب الفلق ada satu. Paham ya? Itu menunjukkan bahwa tidak آية من كل سورة. Makanya sampean kalau punya Quran-Quran Arab Saudi ya, kalau sudah baca ya, ganti surat ya paling mandek sebentar, ya langsung سبح اسم ربك الأعلى, nanti ganti surat ya والليل إذا يغشى, nanti ganti ya langsung والضحى atau apa, pokoknya dia tidak berhenti apa tidak baca apa bismillah. Tapi apike pemerintahan Wahabi ora apike. Bae ngono lah, nak nyetak Quran standar dunia tetep ana bismillah itu. Paham? Mbok dirapai Wahabi pokoke walhasil niku dekne tetep nulis napa? Bismillah. Jadi cocok ra cocok pokoknya sing penting ditulis lumayan. Paham ya? Mulane kiai-kiai kena iso do bodoni jamaah. Sepundi kok mboten maca Fatihah imame? Ya maca tapi kira krungu. Nggih pernah. Wah, payah. Paham ya? Tapi itu baik. Yang kayak begini itu tidak درجة الإجماع dan kita boleh balik loh, boleh nopo? Balik. Ya sama seperti konteks terawih. Kulo bolak-balik matur, wong Muhammadiyah roh kabeh nak terawih ning Masjid Haram 20. تسليمة من كل ركعتين, tetep balelo 8. Paham ya balelo napa? 8. Wong NU ya roh kabeh nek Mekah Madinah ora ono kunut, tetepe balelo napa? Kunut. Paham ya? Paham ya? Di Muhammadiyah balelo ning terawih, NU balelo ning kunut. Itu sah secara ilmiah karena tidak درجة الإجماع. Ya, sah itu secara ilmiah apa? Sah. Apa contoh diterusno urusan poligami, tapi ekstrim. Poligami nggih ngoten. Wong roh kabeh, nak sahabat-sahabat itu garwane ana sing 16, ana sing 10. Tapi wong Syafi'i meyakini maksimal papat. Wong yo roh kabeh, nak Sidina Ali misalnya dibojo nganti 16. Raja-raja Mataram malah 32 6 ngono. Padahal iku wis khalifatullah pranoto napa? Ya wong ya artinya kita ini itu tidak إلى درجة الإجماع. Kamu memvonis zina pasti salah. Jangan mentang-mentang kamu Syafi'i, orang Islam yang menikahi di atas 4 kamu vonis. Zina. Pasti salah. Vonis kamu pasti salah. Kriminal vonis kamu. Jangan mentang-mentang Syafi'i kamu memvonis zina siapa yang nikah فوق الأربع. Gak bisa. Karena itu memang keputusan maksimal 4 itu tidak ijma. Sing ijma paling sak nduwure siji mesti masalah, geger iku ijma iku. Iku mergo nglakoni dhewe-dhewe. Paham? Nah, iku peristiwa kenyataan, nah iku ora urusan ijma ulama. Mulane anggere ana kiai sing ahli sosial kados kula takok, "Iku hukume poligami piye?" Poligami ora piye piye. Lah kok ora wani iku ya mari repot. Nah, iku mesti mari repot. Halal sing mari napa? Repot. Jadi masalah-masalah yang tidak إلى درجة الإجماع itu tidak usah punya vonis hukum. Jangan katakan orang yang nikah فوق الأربع hukumnya zina. Itu juga menyangkut Jumatan. Jangan katakan kalau sebelum 40 orang terus tidak wajib Jumatan, tetap wajib. Khas mensyaratkan 40 itu khas mazhab nopo? Syafi'i. Tidak bisa. Misalnya di desa-desa terbelakang banyak yang jumlahnya belum 40 dan mereka tetap harus Jumatan. Dalam kitab-kitab Syafi'i sarannya juga gitu. Jika دون الأربعين sebaiknya tetap Jumatan. Meskipun nanti sebaiknya أعادوها ظهرا. Meskipun nanti sebaiknya ya ada apa? Karena bahaya kalau nanti ada Jumatan disyaratkan nunggu orang 40. Nggak ada dalam tradisi wong latihan berjuang langsung di umat kira 40. Iku apa-apaan. Latihan berjuang di umat 40 iku sakit ya. Nabi dadi nabi selawase ana sing di umat loro telu. Iku trimo wong sapi di umat minimal bro 40. Ora ngarah, ora ngarah. Paham ya? Ini kula baleni malih. Kalau pendapat ulama itu إلى درجة الإجماع baru wajib ditunduki. Padahal masalah yang ijma itu bisa dihitung dengan jari. Misalnya sholat lima, itu paling bentuk rokaatnya yang ijma. Bentuk Fatihahnya ya misalnya Hanafi tidak harus Fatihah. Pokoknya ما تيسر من القرآن. Macam-macam gitu. Oke, ما تيسر napa? من ال. Kalau Syafi'i bentuknya harus Fatihah. Tidak harus surat. Itu yang tidak ijma'nya. Begitu juga menyangkut iktidal baca apa, rukuk baca apa, sujud baca apa juga tidak pernah ijma. Sementing ada tumakninah, بقدر سبحان. Nah, ya ukurannya baca, hanya baca, pakai begitu. Kalau diteruskan juga masalah kiroah, ada Ibnu Kasir, ada Imam Asim, ada Imam Amir, Ibnu Amir dan sebagainya. Sehingga kiroahnya Quran ya macam-macam. Cuma kita ngikuti kiroah atau Asim min riwayatin apa? Hafs yang kita yakini dianggap kiroah apa? Masyhur. Paham itu? Kalau terusaken ini. Jadi ini sing menyangkut ijma. Lah niki sing radi ekstrim, Imam Nawawi ngendikan وأما طاعة الأمراء والسلاطين فالأكثر أنها تكون محرمة. Niki ekstremen. Jadi, kalau taat pada penguasa atau raja itu kebanyakan konteksnya, kebanyakan kasusnya itu malah haram. لأنهم لا يأمرون إلا بالظلم. Paling banter kebijakannya berbau napa? Zalim. Nah, ini kok ekstremen ya. Jadi Senawi Banten itu ekstremen. Dan dalam hal ini saya tidak sependapat dengan Senawi Banten. Karena kalau di kitab-kitab lain itu rata-rata meyakini vonisnya jangan haram, tidak wajib. Tidak wajib dulu. Kalau beda no, ini kalau contoh. Kalau dalam usul fikih dikatakan haram dengan tidak haram itu beda sekali. Sama seperti hukum dialogis. Misalnya Mustafa kere itu parah. Nah, ora sugih iku ya ora nganti kere, tapi ora nganti sugih. Misalnya Ruhin goblok itu parah. Tapi nak darani Ruhin gak ngalim, tapi ora nganti goblok. Nah, di sini Imam Nawawi memvonisnya keekstrimen. طاعة الأمراء itu haram. Niku keekstrimen. Sebetulnya dirumuskan dulu tidak wajib, nggih. Urutannya apa? Tidak wajib. Lah, tidak wajib itu bentuknya bisa haram ketika maksiat. Tapi ya kadang-kadang naik ke wajib. Kalau itu menjadi مصلحة الرعية. Paham ya? Juga bentuknya bisa sunnah. Kalau baleni malih ya. Jadi tentang usul fikih ya, dasar-dasar ilmu usul fikih wonten aturan main ngeten nggih. Pertama misalnya hukum itu wajib. Ada tidak wajib. Lah, tidak wajib itu bisa sunat, bisa mubah netral, ya, bisa خلاف الأولى. Jadi jangan divonis haram dulu. Ya, jangan divonis haram. Dan kita ngikuti tradisi Sunni bahwa taat kepada umarok selagi tidak memerintahkan barang haram, itu taatnya wajib. Selagi tidak memerintahkan barang nopo? Oke, jadi misalnya SBY punya kebijakan masyarakat harus apa, bayar pajak misalnya, yang pada kadar yang wajar, itu ya wajib. Tapi kalau memerintahkan haram, maka menjadi apa? Haram. Artinya apa? Hukum taat kepada umara itu tidak ada hukumnya. Yang penting tidak wajib dulu. Nanti melihat kalau konteksnya maslahat menjadi wajib. Kalau tidak maslahat tapi tidak haram, ya nanti ada urutannya. Kalau agak baik, ya mungkin sunat. Baiknya sedikit, ya agak sunat. Kalau setengah makruh, ya khilaful aula, sesuai urutan-urutan di fikih. Karena itu banyak itu ketentuan-ketentuan di fikih. Lah, yang menjadi masalah ini sama dengan tenan. Bagaimana kalau sesuatu itu taruhannya dengan stabilitas? Niki rungokno tenan. Entah itu stabilitas politik, entah stabilitas ekonomi, kayak kasus Bank Century itu kaitannya jenenge apa? Stabilitas. Niku paling ngeri dalam semua tradisi kekhulafaan dulu. Misalnya Yazid itu jelas-jelas genduk. Yazid bin Muawiyah jelas-jelas genduk. Dia adalah aktor di balik pembunuhan Said Husain di Karbala. Tapi kalau dilawan akan terus berdarah-darah umat Islam. Karena de facto Yazid lah yang dianggap presiden saat itu. Karena dia putra Muawiyah yang memenangkan pertarungan politik dengan Ali bin Abi Thalib. Jika kalau dilawan akan terus berdarah-darah umat Islam. Tapi keputusannya Said Hasan mengakui pemerintahnya Muawiyah, juga pemerintahnya Yazid. Apa mengakui kebatilan? Ya enggak. Hasan hanya ingin bilang bahwa stabilitas umat berdarah-darah harus dihindari. Perang berkepanjangan juga harus dihindari. Sehingga ketika era Said Hasan disebut Amil Ijtima. Itu paling susah. Dan itu mulai dulu sampai sekarang masalah. Begitu juga stabilitas ekonomi. Semua ulama itu ijma kalau riba itu haram. Lah, riba itu apa? Mengambil kadar lebih dari uang pokok. Tapi semua sistem keuangan dunia, meskipun itu di negara Islam, yang jenenge bank rumus dasar itu suku bunga. Lah, makanya kayak sama tak ceritani. Hukumnya bank mulai NU lahir 26 sampai NU wis tuwek saiki 2000 pinten? Tiap muktamar mesti ana sing takok. Yo tetep dijawab khilaf, senengane muni telu kaule, mulai dhisik yo telu. Suwe tambah papat. Biasane mainstream pertama riba mesti haram. Wis suwe nek riba mesti napa? Haram. Lah, nek takok, lah bank itu termasuk riba apa ndak? Urung mesti haram. Pokoke munine riba itu haram. Kalau ceritani nggih. Karena kiai-kiai yang meyakini riba haram itu betul. Kalau riba haram itu betul. Tapi kalau yang meyakini bank itu riba itu tidak mesti benar. Bank loh. Karena begini, dulu ekstrim-ekstrim kiai tenggene Indonesia, termasuk Kiai Turaichan Kudus, termasuk guru-guru saya ekstrim. Niku mawon sempat fatwa khusus bank negara itu boleh. Masih bilang gitu. Lihat di keputusan-keputusan ROG gitu. Yang masih punya ruang boleh bank nopo? Bank negara. Alasannya dalam sistem moneter modern tidak bisa menghindari yang namanya bank. Meskipun rumus bank tentu suku bunga atau melibatkan bunga. Tapi yang boleh itu kadarnya kayak apa? Tentu ad-daruratu muqaddaratun biqadriha. Ada aturan sesuatu yang nggak bisa dihindari. Misalnya kasus deflasi atau mengalami pengurangan nilai tukar. Misalnya begini, tidak mungkin kan orang yang punya uang tahun 82 juta, yang saat itu adol sapi gede, orang nabung di bank 2 juta tahun 80. Tentu 2 juta itu jual sapi besar, regane 2 juta. Kan nggak mungkin 2010 sing sapi disepakati rego 8 juta, tetap dibayar 2 juta. Paham ya? Masa yang kayak itu termasuk riba? Toh tidak keluar dari Ra'sul Mal. Ra'sul Mal dulu 2 juta kan aslinya sapi itu. Bagaimana mungkin kamu katakan itu keluar Ra'sul Mal? Ra'sul Mal sapi regane 2 juta tahun 80. Saiki sapi tahun 2010 mesti regane misalnya 10. Paham ya? Lah, nek 8 juta mbok anggap riba, lho Ra'sul Mal apa sapi? Sapi nek saiki ya regane 10 juta. Lha iku sing dadi masalah ulama. Makanya dulu ketika rektor Al Azhar sing jenenge Muhammad Syaltut, kenapa Syaltut itu populer di dunia akademik? Mergo dia tahu kontroversi mengatakan jika riba itu ada juz'un yasirun yang menutup angka penyusutan uang, maka itu belum sampai kategori apa? Cuma sing jadi masalah di Jawa yang kita alami. Kurs yang diakui syariat kan hanya kurs pakai emas. Sementara kurs wong desa pakai sapi, mergo ora duwe emas. Misalnya begini, ini pengalaman saya gitu. Kulo nu sering nangani konflik tonggo-tonggo masalah ngoten. Misale adike mantu, cara kuno rak diutangi kakake. "Mbah Gus, pokoke riyin kula utangi pedet. Pas niku payu 400.000. Tahun 80. Saiki tukarane wis ra rukun tahun 2000 2010 ya ini wis aku. Mbok Gus, wong riyen kula utangi sapi pedet. Lah iya, dhisik mau 400.000, saiki tak setor 400.000, jare sing utang oleh dolim. 400.000 saiki tok pitik telu. Aku lho dadi kiai ini gampang, kula jawab ngeten, ngeten mawon. Nak disaur 400.000 jelas mari geger. Itu kok ono pedet mawon. Wong riyen utange napa? Pedet. Sampeyan yo goblok. Terus orang nganggo empat nganggo pedet. Wong kene pedet ya saya tuku pedet. Enggak, engko aku ngukumi wajib nganggo krus pedet wis rupa dhuwit mesti geger. Wah, dhisik kok pedet yo saur napa? Sekarang tetangga saya itu banyak yang haji. Itu gara-gara krusnya sapi. Dulu mbah saya itu namanya Mbah Sidik. Itu haji ku entek sapi 16. Sekarang itu wong-wong darani kaji ku murah. Dulu keluarga saya haji, kula menangi gek cilik, keluarga kula haji mau bayar 7 juta. Menangi malih haji 14 juta. Pas bapak kula haji 2003 niku 23 napa? Juta. Tapi wong desa muni darani haji saiki sepakat murah. Mergo nak ngangkrus nganggo sapi. Mergo dhisik sapi entek sapi 16. Saiki 30 juta lah mau entek sapi papat. Jadi wong desa nak darani kaji saiki luwih murah timbang dhisik. Artinya apa? Rupiah yang melonjak itu tidak ada pengaruhnya dalam kurse wong desa. Mergo dhisik 7 juta entek sapi 6, saiki 30 juta mau entek sapi papat. Bagaimana Anda bisa memvonis riba dalam konteks-konteks seruwet ini ekonomi ini? Paham ya? Mesti wong ora paham nak wong fikih ngukumi riba iku sak perampangan. Ya mau mikir maksudnya ora paham. Paham ya? Kulo ki nate dibantah mbek Kiai. Lah nak ngoten nak jenenge riba. Sama nak diutang aku malah saya kira iso nyaur, mesti riba. Wong diutang, Pak. Wong diutang, saiki iso nyaur mesti kudu riba. Nek ora riba ora iso nyaur. Lah contohnya piye, Gus? Lah misalnya sampean diutang aku 10 tik. Saiki golek duit 10 kangelan, mesti mbok saur 100 rupiah, riba lho kamu mendingan. Iya toh, misalnya orang dulu punya pecahan 10 rupiah, diutang 10 rupiah, saiki ruhin nyaure piye? Golek pecahan terkecil saiki 100 rupiah. Nyusuki ra iso lho. Wong pecahane 80 ya ora ono. Apa riba itu misalnya? Paham ya? Kalau riba itu persis nilai intrinsik, nilai nominal uang, tentu masalah. Tentu apa? Berarti uang diutang 10 sen atau 10 rupiah kudu disaur 10. Golek ini ning ndi? Paham ya? Nah ora susah barang riba lu nyusuki dhuwit 100 rupiah, golek 10 rupiah, 80 nggih. Ku piye carane? Malah dadi ulama gelem mikir. Paham? Nah yang kayak begini ini masalahnya itu repot. Kalau sudah menyangkut stabilitas, entah itu politik, entah ekonomi, pasti itu repot. Ini kasus-kasus ini, kasus si Bank Century, kasus masalah intelijen itu kalau pertimbangannya stabilitas politik ada intelijen, stabilitas ekonomi ada permainan bank, kudu ono LPS, buah ono KKS, gampang ngono bulat. Podo untuk stabilitas kiai yang ngono. Antar kiai rapati ngalim kudu dilindungi, ku mono ya kiai. Ya karena semua itu demi stabilitas. Jadi aku ditakoki wong, cara jenengan Kiai Mustofa Nis pundi, tak jawab ya wong apik. Tapi kok nate ngeten-ngeten ya wong ya tau salah tapi tetep wong apik. Itu demi stabilitas. Kalau mau tidak percaya pada kiai tinggi juga repot ya agama iki, paham? Paham? Orang mau bangko yang kalau nggak ada mosi percaya ono ras. Podo kalau dukungan masyarakat ke kiai rendah kita ya repot ngurus agama gini apa? Nang takoki kiai sapa itu ora jelas budi apik ya. Tapi kok ngene-ngene Gus ya tetep apik timbang kowe ya bener. Aku lah sering disowani tiang-tiang, ono kiai terkenal apa si A, tokoh-tokoh desa mbok terkenal apa ngono jenenge fitnah ya macem-macem, mbok fitnah mbok tenan apa napa alam. Ono kiai kok kelakuane ngene ngene, terus piye ben apik to. Sing diarani kiai ku apa? Kiai ku wong sing mimpin sholat. Angger pancen sholat itu pas kiai, lah di luar iku kowe ora ngekno ora apa-apa. Sesuai kiai ini kadang-kadang sowan aku, walah Gus kula difitnah ngeten. Ku yo goblok. Mung kiai kok di luar urusan sholat. Yang penting ku anggere sholat ke rukuk umat makmum rukuk kabeh. Pas kowe sujud sujud kabeh ku jenenge kowe pas ngiyai. Paham nggih? Di luar iku 50-50. Wong aku sing ngalime perasaanku ngono kok kowe kok repot. Aku ora wis kiai ngalim, perasaanku dadi kiai pendak mulang. Ora mulang wis rapati napa? Iya. Lho hak kon takoki tangga-tangga. Kulo nganti sakniki biasa teng pasar lungguh teng parkiran, nggih lungguh teng isor nggih biasa. Nggih tiyang-tiyang lungguhne sepeda motor dhuwur, kadang nggih wonten sing ngamuk. Wis ono Gus Bak, nah, aku bilang, aku ngiyai pendak mulang. Kenapa ngene iki ora pas sing apa? Cuma tetep wong saleh, menit tak omong ya. Aku tetep wong saleh. Lalu kula ulama paling ra tau tersinggung. Mboten nate kula tersinggung. Sale rukun tak kon nurut, mboten tersinggung. Dia biasa mau. Ya, ra nurut itu artinya jadi akal. Jadi pertimbangan. Ya apik jadi akal lah. Kudune seneng di santri jadi duwe akal. Kadang kita ini berlebihan, ngongkon wong liya juga taat di luar konteks urusan agama. Kadang kita nyuruh orang itu kan حظ النفس. Misalnya aku jadi kiai di rumah mewah, tentu kepengen ono pot sing indah, ono bunga sing indah. Ngongkon santri wajib nurut, itu kan aku nafsu. Saat aku kepengen di bunga yang indah, di taman indah, aku kan nafsu. Kenapa instruksinya pakai lembaga kekiainan? Paham ya? Oh, itu kan kriminal, apa? Paham ya? Kecuali misalnya Ruhin ngaji ngantuk, anggap kriminal bener dalam konteks agama kok ngan itu kriminal. Paham ya? Tapi nak Ruhin tak kon noto tamanku dia ngantuk, itu sah karena saya sendiri ketika kepengen taman itu ono حظ النفس. Itu harus dibedakan. Lalu kanca tanggaku sing kiai, lah ya kowe kiai sakjane bedak salat ae. Iku pas kiai. Tapi kayak nak rukuk jadi anut rukuk gitu sih, apik. Tangga-tangga itu wong salat itu ape prei gara-gara kecewa apa apa. Ya tak omongi masyarakat, ya tak omongi. Nak ben prei yo prei wae. Dari awal salat itu ku sunah. Ora usah maksa salat itu sampai gremeng, dari awal salat itu apa? Kena ora percaya tak baturi ora salat itu. Ngaku nganti saya biasa ora salat itu. Kulo biasa lho nganti sakniki ra salat iki, toko-toko iki biasa. Ya iki biasa mawon dulu. Ya tapi kan jadi keramat nggih wong wis barang. Ya biasa mawon gitu. Artinya bukan apa-apa ya, mbok ya agama itu tidak usah segere repot. Nak sunat ben tetep napa? Sunat. Terus kok ada dua ora atau sholat subuh nak sholat. Wong abang-abang ada keragat. Ora tau subuh tak id melok wong. Penak. Subuh wajib ora tau, pas id napa? Paham ya? Maka dan itu yang dipakai ulama-ulama dulu kayak Khulafaur Rasyidin pakai itu. Kalau perintahnya itu pribadi, mereka dari awal tidak mewajibkan. Sehingga mereka tidak punya masalah yang serius. Kalau baru atas nama agama benar-benar wajib toh. Sekarang tuh kan rancu. Nak ngono wak repot. Nah, ngono santri kriminal kabeh. Misalnya wong lunga, misalnya kiai lunga kudu mobil sumban, kudu wis rosik, kudu. Itu kan bagaimanapun ada حظ النفس. Ya kita ngongkon santri ya ngongkon, ben cung mobile ubah resik. Tapi kita tahu kalau itu pada unsur حظ النفس. Nak rodok ngantuk sithik-sithik mbek anggap yo keben. Paham ya? Kecuali kita ngongkon sholat, kok ambek anggap kita marahi, yang sowan Pangeran jangan. Harus kita bedakan mana perintah kita yang masih berbau nafsu, yang mana benar-benar orisinil faktor agama. Faktor apa? Agama. Dan itu yang dipraktikkan Rasulullah. إن أوذي يعفو ولا يعاقب وإن خوصم يصمت ولا يجاوب. Nabi kalau disakiti secara pribadi mudah dia memaafkan. Beliau mudah memaafkan. Tapi وإذا ضيع حق الله, kalau حق الله yang sudah diterlantarkan itu beliau baru tersinggung. Nah, sekarang kan sudah campur aduk. حظ النفس juga lembaga-lembaga napa? Maka tak kandhani kudu nurut. Partai ku partaiku. Ya PKB atau P3. Kulo PDIP, Mbah. Jenengan kiai kok PDIP, Gus? Kulo pene tok perjuangan. Lah kalau mulai dia kata partai apa bagus? Kulo PDIP tapi pene tok. Napa Gus, ya perjuangan. Jadi wong urip kudu napa? Perjuangan. Nek meleset PDIP Golkar, golongan karya. Ke wong alim kudu sering berkarya. Mohon kula terusaken nggih. Ya niki sing termasuk antike dawuh Senawi Banten. وأيضا أن أعمال الأمراء والسلاطين موقوفة على فتاوى العلماء. Nggih niki sing sederenge ayat. Harusnya kebijakan-kebijakan penguasa atau raja itu موقوفة على فتاوى العلماء atau على فتاوى العلماء, fatwa-fatwa. Raja atau penguasa itu kalau punya keputusan itu harus ikut pada garisnya ulama. Nah, kalau bolak-balik matur. Sekarang yang merupakan garis ulama dalam konteks bernegara itu apa? Ini kalau ngomong sensitif ya. Yang kaitannya ulama dengan negara dalam konteks negara yang kayak Bhinneka Tunggal Ika itu apa? Ini pancen repot. Misalnya begini. Kita punya Ambon, punya Maluku, kita punya NTT. Ketika dipaksakan dulu piagam Jakarta yang memaksakan syariat Islam, tentu mereka akan menantang keluar dari Indonesia, NTT dan apa? Ambon, Irian Jaya misalnya. Yang kayak begitu itu tidak fatwanya ulama, itu sudah masalah bernegara. Nah, kalau nanti tampil di kiai kiai coro jenengan sebut, Gus. Misalnya Indonesia memaksakan penerapan syariat Islam. Syariat Islam yang mana? Kalau syariat Islam formal, mungkin kita akan mengatakan sebaiknya diterapkan syariat Islam. Tapi termasuk syariat Islam adalah menjaga peluang dakwah. Ini catat. Dan saya siap ketemu Allah dengan pendapat ini. Bukan berarti saya terus pluralisme atau pakai teori-teori modern. Enggak. Saya pakai teori ulama. Saya tidak pakai teori modern. Catat ini. Saya tidak pakai teori modern, pakai teorinya ulama. Termasuk syariat adalah menjaga peluang dakwah. Bayangkan kalau dipaksakan syariat Islam, kemudian NTT keluar dari Indonesia, Ambon. Kemungkinan kita dakwah di Ambon malah tidak ada. Juga kemungkinan islamisasi di NTT malah tidak ada karena sudah keluar dari Indonesia. Indonesia. Paham ya? Mulai dulu Wali Songo ambek maling ya apik. Ambek tukang zino ya apik. Ambek tukang gaduh ya apik. Itu bukan berarti mereka tidak bisa membedakan hak dan batil. Dengan diapiki masih ada peluang komunikasi. Dan dengan ada peluang komunikasi, ada peluang dakwah, ada peluang pembenahan. Sama. Dengan utuhnya NKRI, NTT bagian dari Indonesia, aja iso kiai rapat kok Ruhin buak rono NTT. Ben dadi kiai. Ya. Lho, kanca kula ning pondok dhisik ra kanggo, saiki Irian Jaya kiai provinsi lah. Wingi sowan kula ngajak pangdam kula. Ya Allah, Gus, kula munggo ning Sarang, kiai RT ora payu ning kono kiai provinsi. Lho, niku wingi sowan kula niku sowan numpak pesawat bareng sinten? Pangdam. Sakniki mun gawe yayasan, gawe sekolah tinggi lah. Jadi rektor saya gitu. Wadah buta huruf ora roh. Wong sak urip-uripe ngaji mbek kula, kula roh tenan, bodorane roh tenan. Saya bakasane mbek napa? Pangdam. Mergo ketika ada kerusuhan di sana, mesti tokoh agama diundang, diundang Pangdam. Dan ini termasuk mewakili tokoh lah, provinsi levelnya napa? Artinya logika sehat kita, kalau kita memaksakan syariat Islam formal malah NTT lepas, itu kan berarti tidak ada kesempatan dakwah. Toh dengan tidak lepas, toh kita bukan berarti tidak ingin dakwah, kan tetap ingin apa? Dakwah. Mane bojo ngecewakno lae aja pegat. Nak ra mbok pegat ana kesempatan dandani, nek kena wong ra iso. Tapi tak takdir ra apa. Ya sama. Semua sejarah Wali Songo itu sama orang nakal kan ndak apa-apa. Sampeyan delok biografine Ki Khudori Tegalrejo, dhisik terkenal yo kancanan bajingan. Bajingane tunduk mergo sungkan ramae. Teng Rembang ana jenenge Ki Sahid, wonge ganteng ki toreko. Niku wonten bajingan tobat mergo kula nu sungkan mbek Mbah Sahid. Mboten nate duka mbek kula. Ger ketemu kula nggih senyum. Lha iku sungkan senyume nganti tobat. Artinya apa? Saat kita ekstrim atas nama hak dan batil malah lari. Toh teori itu ya diakui Quran, walaupun tafazzun ghalidhal qalbi lan faddu min hauli. Toh teori itu juga tidak jauh-jauh dari aturan Islam. Meskipun kita juga punya teori yang lain, karena ini tidak selamanya berjalan lancar. Kadang gue kancanan nakal ya belok nakal tenan. Kancanan nonde ya katut tenan. Selingkuh tenan. Sebab itu ya ben sing FPI ya keben, ekstrem-ekstrem ya keben. Nyatanya pribumisasi kadang ya katut tenan. Wong Gus kancanan nakal kadang sing nakale ora anut Gus, kadang Guse katut sing nakal. Malah jadi rocker. Jadi sisi pertama dakwah dibeli Gus sing melok nyanyi. Ora kok sing grup band malah wiridan malah. Artinya kan metode apapun kan nggak semuanya jalan lancar. Tapi kita atas nama manhaj, metode, kita seluas mungkin punya wacana nggih, terus kita punya banyak pilihan. Ini disebut ikhtilaful a'immah tetap nomor rahmah. Makanya yang kamu maksud dengan syariat Islam itu apa? Kalau sering bilang, yaitu misalnya ditetapkan undang-undang gini. Setiap syariat Islam kenapa kita ngemis ke negara, nunggu diundangkan? Kapan kita mandiri sebagai ulama kalau setiap syariat Islam nunggu diundang? Sebelum diundangkan negara, kita sama ulama selalu dakwah ilallah. Misalnya sebelum ada badan narkoba, saurip-uripe kiai mesti anti narkoba. Sebelum ada undang-undang misalnya tentang kawin, perkawinan. Saurip-uripe kiai nak kawin mesti golek wali. Nak ana tanggane kawin digoleki syahid, goleki napa? Wali. Kenapa setiap syariat Islam kita ngemis ke negara? Dulu ketika pembubaran Ahmadiyah juga kita ngemis ke negara. Tanpa itu pun kita sebagai ulama tetap anti napa? Ahmadiyah. Lah, nek saiki misalnya tokoh Ahmadiyah kalau yang menarik di bangku kowe, lah saiki kowe lomo ndi mbek kiai kono? Kowe kali-kali nyalahno awake dhewe barang. Mau nang kalah lomo ngono ae. Bagaimana mungkin kita dakwah nak kiai Sunni ini medit, kiai non Sunni lo? Loh. Ketika wong lari ning aliran dari aliran apa ses? Engko kan nang dihisab Pangeran iku mlayu perkara kowe medit, ora perkara apa-apa, ora lara. Paham ya? Ini masalah. Makanya kalau baleni malih ya. Syariat Islam itu komplit, termasuk aturan hak dan batil, tapi juga aturan dakwah. Makanya kalau terima kasih ya, sama ulama-ulama sekarang itu, sekarang ada rumus, ada fikhul ahkam, fikih yang menentukan hukum ini haram, ini halal, ini mubah, ini khilafil aula. Tapi juga ada fikhud dakwah, di mana dalam sebuah proses diperlukan satu toleransi. Jadi apa fikhud dakwah. Dan itu penting kita kaji. Karena dalam sejarah Makkiyah juga begitu, dalam sejarah apa Makkiyah. Ketika periode Mekah, zina itu tidak pernah halal. Kamu catat, zina itu tidak pernah halal. Maling juga tidak pernah halal. Tapi ada periode 13 tahun di mana Nabi tidak sering ngomong haramnya zina, juga tidak ada hukuman bagi pezina. Artinya apa? Tidak mendesak untuk membicarakan urusan zina, urusan maling. Karena yang mendesak saat itu urusan tauhid. Misalnya kamu dakwah di NTT. Tentu yang penting umat diajak ke logika bahwa tauhid itu lebih benar ketimbang trinitas. Ya hanya begitu saja. Kamu tidak mungkin langsung masuk ke urusan zina, maling, gento, dan sebagainya. At-tadrij fi sunnah, proses dalam sunnah. Itu juga penting. Ini tahapan-tahapan dalam proses dakwah. Lah, fatwa ulama itu termasuk fatwa yang begini-begini ini. Makanya dalam semua sejarah wali ini catat, mesti ana ulama formal, ana ulama sing ora formal. Dhisik ana ulama sing pro syariat kayak Sunan Kudus. Wah, selawase ra cocok wis nang Kalijogo. Kok Kalijogo pokoke wong Islam wis bener, mulane penggemar wong Yogyo-Yogyo. Termasuk ora usah salat dari salate Mbak Kali. Atine wis salat. Wala kan Boyolali, Solo, tiga Klaten, Jogja, mbok kono. Sunan Kudus kafir cara dene. Selawase ra cocok. Ya, tapi bagaimanapun, bagaimana mendakwai orang Islam kawasan Jogja, Klaten, Solo, golongannya Tingkir, kalau tidak model Kalijogo? Nyatane ya tetep saiki Islam pirang-pirang, sing salat ya wis akeh. Paham ya? Itu dulu masalah betul. Sunan Kudus kiai fikih. Bahkan kula untuk cerita nggih dari lisan ke lisan dari para kiai. Sunan Kalijogo selawase tukaran terus mbek Sunan Ainul Yakin. Ke sisi tok ape gawe dakwah nganggo macan tengul. Napa jenenge? Wayang napa? Tengul. Wayang tengul lak bentuke fisik wong, koyo patung. Haram. Keman sawwara suratan udziba, kok kon ngekek nyawa barang jare kiai kuno kan ngene. Akhirnya tukaran. Kalijogo sadar iku metode efektif. Walhasil akhirnya disowano kiai sepuh sepuh zaman itu, Sunan Kudus, Sunan Ampel, terus ditenani ya saiki sedengan wayang kulit. Mergo wong gepeng ora urip. Ya tetep ana wayang tapi kulit. Artinya iku ya gepeng artinya kan gak urip. Karena ora urip iku kan ora perlu kon ngekeki iku setengah-tengah. Lah, Sunan Kalijaga muni syahadat kan iku lho emoh. Munine sekaten. Muni kalimat syahadat itu lho emoh, muni kalimat sodo. Saking jawanisasi napa Islam. Bae dene yakin putih ku sunat ya nganggone ireng terus. Kabeh foto Wali Songo putih kecuali Kalijaga. Dari TKB onto napa? Kusumo. Yang tangga kula, bapak kula wong Tuban, Kalijaga wong Tuban. Wong kula nate diburu tiang-tiang gara-gara terkenale bapak kula di warisan klambi onto Kusumo. Saiki warise kula nu tamune kathah. Golek klambine sinten Sunan? Zaman kula enak, mun tak dol lak nggo ngopi ya. Mau kok barang apik timo didol nggo ngopi. Wong sing duwe aku terserah kula. Oh, ngenyek wong tenan wong alim jis bakat ono Kusumo. Payah tenan. Mulai dulu Abu Yazid Al-Bustami juga begitu. Mesti ada ulama yang di kampung-kampung. Sama tak ceritanya ya, biar ulama syariat tidak terlalu ekstrim. Zaman Sayyidina Umar jadi khalifah. Khalifah resmi yang ditunjuk para sahabat. Dan saat itu belum banyak konflik. Ya, belum banyak apa? Itu Sayyidina Umar mendapat amanat dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. "Umar, saya punya umat. Dia adalah orang terbaik di zamannya. Ya, saya punya umat, dia adalah orang terbaik di zamannya. Namanya Uwais Al-Qarni. Kalau kamu ketemu dia, salamku untuknya. Dan kamu harus minta doa supaya husnul khotimah." Terus dari Umar, "فكيف بي. Kulo ngertose sepundi? Dekne duwe penyakit baros. فأذهبه الله إلى موضع الدرهم." Walhasil ning gone كتفه الأيسر ada bekas penyakit baros tinggal sak napa? Sak koin nggih, cara sakniki napa? Sak koin. Ini kalau cerita. Dia punya ibu sendiri, hidup di kampung, angon wedhus. Walhasil Umar tiap ana tamu ya diblodori. Paham ya, angger sing raine mirip-mirip ngono. Nah, ora kutil kan maksudnya iku. Ora mau diadir. Mboten, iki kula cerita ben sampean ngerti. Walhasil akhirnya suatu saat itu rombongan Uwais Al-Qarni dari kurun Al-Qarni. Niku sowan Sayyidina Umar. Ketika ketemu sesuai sifat itu, Sayyidina Umar nangis gitu. Uwais Al-Qarni mboten purun. Walhasil akhirnya yang memerintahkan ini Rasulullah. Uwais Al-Qarni purun, nangis, terus ditunggu. Lalu sing antik apa? Sayyidina Umar tanya, "Ya Uwais, saya ingin waktu supaya kamu mau ketemu saya." "Ndak ya Umar, ini harus pertemuan terakhir." Ini harus pertemuan apa? Terakhir. Walhasil semenjak itu tidak ketemu lagi sama Umar. Artinya apa? Dan itu saya yakin, sama ndak usah anut kulo, keduren anut makom kulo. Dan resiko sama mesti ra wani. Artinya begini, ketika orang dengan عزة الإسلام, ini catat betul. Misalnya wong jadi kiai gede, kados kiai kula misalnya Kiai Maimun, kados Hasyim Muzadi, kados Gus Dur, kayak kiai-kiai besar. Jangan-jangan nikmatnya jadi kiai besar oleh umat loh, oleh umat, tidak oleh mereka ya, jangan salah paham. Oleh umat ditafsirkan wajar dong mereka seneng jadi kiai, di mobil mewah, di duit akeh, pengaruhnya gede. Misalnya Habib Lutfi, orang-orang punya pengaruh, Ki Hamid Pasuruan, umat. Artinya apa? Mereka, aku yakin, mereka orang-orang soleh yang bisa nikmati keberhadiran Allah Subhanahu. Tapi umat tetap membaca mereka bagaimanapun ada fasilitas. Umar sebagai khalifah punya pengaruh, punya uang, punya otoritas. Bagaimana dengan fakta bahwa Islam juga mengajarkan orang hanya nyaman hanya satu, dengan Allah, dengan kebenaran? Tapi dengan percontohan orang-orang kayak Uwais Al-Qarni, maka Islam utuh. Ada penjaga syariat kayak Sayyidina Umar, Habib Lutfi, Kiai Maimun, Ki Hamid Pasuruan. Orang-orang jadi sentral, cara teori sosial jadi mercusuar. Tapi ada orang-orang yang menunjukkan bahwa dia bisa bahagia hanya dengan kebenaran. Paham ya? Akhirnya umat kan enak. Lho, kados kula nu ngrasakno tenan. Kula nu nganti saiki rong tau jeneng imam masjid. Padahal imam-imam itu sungkan. Kula nggih mboten nate pidato. Kula anggere iso ya sing pasar be anak kula dhewean, mboten ngajak pengawal. Saya tunjukkan kepada umat bahwa ajaran Islam yang sebenarnya yang bisa membahagiakan adalah senang Pangeran, titik. Dan kewajiban dasar dalam Islam wong kon rumah anak. Soal pengaruh aku, loh, saya ngomong ini jujur loh. Saya punya pengaruh, kalau ngaji ya ngaji saya banyak. Tapi saya tahu betul yang kewajiban pada saya yang hakiki hanyalah saya pada anak saya. أو ولد صالح. Kau ono hadis bakat santri. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة, ora ono طلابا. Ora ono ning Quran hadis bakat santri. Ketok tangan ngono. Paham ya? Artinya apa? Kalau santri-santri punya cita-cita kayak kiainya, nganti dungo, itu kan terbayang kiai yang mulia, kiai yang dapat sowanan banyak, kiai sing dicucuki wong akeh. Itu bahaya sekali, kok nak mulai ra dadi ngono mutung. Perempal perempul. Aku ngalim lah ora ana kiai, ora dadi kiai. Loh, untuk jadi kiai itu kan gampang. Orang nikmati sholat, nikmati ibadah, nikmati kebenaran, wis hakikate kiai, paham ya? Malah dekne gento, nak nyaratno enak ngenteni mul. Kulo nganti sakniki, bayangno sakniki, umpama sampean saiki kuwabe lho ora seneng kulo. Kulo nikmat, ndak ada masalah. Kulo kok krungu kabar, sakniki sing seneng jenengan bubar kabeh. Sak مثقال ذرة kulo mboten susah. حقا lho. حقا والله mboten susah. Karena saya harus melatih diri bahwa kebenaran Islam. Uwais Al-Qarni mau tukang angon wedhus rumah ibu. Agar esok dagangan ning pasar nak bathi dienggo rumah ibu. Tapi dengan begini dia walinya setingkat Sayyidina Umar. Karena apa? Itu tadi menjadi percontohan bahwa untuk menjadi hamba yang baik tidak perlu semegah Umar, tidak harus semahal Umar. Sama ndak usah niru ya, masalah itu ra mulya loh, ya artinya ya sudah. Ndak usah niru, ini hanya pelajaran saja. Tapi nak kula banyak tak tiru tenang. Artinya tak tiru biar saya hidup saya itu murah. Lu tanyakan istri saya. Kulo sering kode bojo kula, "Dek, aku nak mati langsung pendem. Rasah ngenteni iki gede. Pakai kuburan jero terus pendem. Yo ora usah ngundang wong, yo ora usah disolati. Nek anakku ning omahe kon nyolati, nek ora yo wis. Oh, ora usah repot. Lah nek sing teko tepung kathah, ini jelas sudah urusan dengan saya. Yang penting aku kepengen sok anakku nyolati." Dengan demikian kita biasa jadi kiai yang muda. Aku mudah bahagia karena punya anak, seneng anak, sudah. Coba kalau saya menargetkan bahagia ngenteni umat yang banyak, ngenteni loyale ra genti ning kiai liya, partaine ora genti partai tokoh liya, lara ati, paham ya? Wes lara ati ra bener cara penge. Begitu juga era Abu Yazid Al Bustami, dia juga punya teman wali sing tukang ngancani preman-preman. Nanti kalau critakno jenengan. Jadi Abu Yazid Al Bustami saking ainul yakin nak mlebu swarga, takok Pangeran, "Gusti, kalau saya di surga temannya siapa?" Jadi ora takok mlebu ta ora, tapi kalau saya di surga itu temannya siapa? Kalau dia ini yakin kelasnya itu tidak ada yang bandingi. Jadi dia ini dua kelas yang ora ono sing bandingi. Sampai Pangeran walhasil dijawab si A misalnya. Ya Ruhin misalnya. Nah, Ruhin iku atokan cekak gawe piring Jepang wis pokoke ora tau ketunan. Ya preman sithik-sithik nyeraine sik preman, terus walhasil terus barang dipethuki pas ning warung wong minum minuman. Ya dia ini buat minum, dia ngombe banyu biasa, banyu putih. Kancane udah minum kabeh. Akhirnya Abu Yazid balik kanan. Jangan-jangan ngipi saya salah. Mosok koncoku ning swarga kok wong ngono iku. Pas sampai balik kanan diceluk, "Ya Abu Yazid, ya betul saya teman kamu di surga." Akhirnya tak Abu Yazid. Lha kowe iku wali kelas atas, kok kelakuan ngono? Kulo ngancani wong minum-minum niku dalam proses dakwai mereka, aku separuh wis tak tobat. Sing separuh tugasnya jenengan meriang. Aku itu meriang, wali resmi kon nobat wong mereka. Jadi gampangane umate Gus Mek terus kon mimpin Hasim Muzadi. Paham ya? Wah, Abu Yazid terus ngetokno wali ini. Iya. Umatem kon delok raiku. Nak ora tobat aja undang Abu Yazid Al-Bustami. Delalah. "Hei umatku, itu seorang wali Abu Yazid. Lihatlah wajahnya." Langsung tobat kabeh. Ngene alamat kiai nek tau nobatno wong. Ana kiai kok ora tau nobatno wong, ora ana wong sing tobat krana wajahe ta suarane, ora pati kiai. Paham nggih? Ora pati napa? Iya. Tugas kiai nobatno wong ora ana sing tobat malah pelayon. Iku ora pati napa? Iya. Contoh lagi bahwa orang soleh itu tidak harus berkecimpung mimpin itu, cerita terbesar adalah Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Musa itu dengan segala reputasi, revolusi mengalahkan Fir'aun, menyelamatkan Bani Israel dari cengkeraman Fir'aun. Tapi ketika Nabi Musa merasa orang terbaik, saat dia khutbah ditanya, "Siapa orang terbaik ya Musa?" "Saya." Sama Allah diingatkan sama Nabi Khidir. Itu hanya orang sendiri di tengah laut. Artinya apa? Untuk orang menjadi soleh harus punya pengaruh kan. Tapi Khidir dewean. Tapi saiki wong kejangkitan penyakit. Kiai sukses yo sing pengaruhi akeh, jamaah akeh, nak wiridan akeh, istighosahan. Lan kula nu tak latih tenan. Kula nggo gak ditakdir ngalim mboten purun mulang ngeten-ngeten. Saking nak sing mulang ra kula ketoke malah keliru. Kaya misalnya sing Jadi itu saja masalah. Ya misalnya sing maca rugen rujuk era karu-karuan. Tapi saya tetap menjaga energi ala Uwais Al-Qarni hingga detik ini saya jaga. Biar saya mudah ikhlas. Islam itu gampang. Dengan kita tidak mentargetkan pengaruh, maka mudah syukur. Kulo nu ngrasakno tenan. Wong kula anggere teng mriki nggih ubal ngebis, didoseki wong kaya wong awam, kadang dipisoi tiyang. Cara-carane kowe enak tenan. Artine dia nyaman tenan. Kadang gitu dipisoi wong, kadang macam-macam rasa-rasa. Nah, kula teng pasar biasa dipisoi wong nggih biasa. Ya kadang ngertos, sesuai ngerti nek iku putrane bapak. Wong e sepuro nggih kula biasa. Nang kula boten biasa, boten napa-napa. Nggih biasa. Wong kula nate teng saran termasuk kiai. Wong nate ngebis mau dipukuli tiyang mergo ngrasa luwih kiai timbang kula. Wah, anak kula teng pondok sarang ngalim ngeten-ngeten. Padahal kula gurune. Wah, paten. Wah. Saking awam kula, maksudnya karena saya di bis ngajak anak kula ya nggo jajan sitok ngono. Guyon mbek anak kula wis wong awam cekek. Situ bukan apa, bukan saya apa, untuk menjaga energi. Bahwa khazanah Islam itu ada tokoh formal kayak Sayyidina Umar, Nabi Musa, kayak Kiai Maimun, Habib Lutfi, ya siapa lah. Kalau di sini mungkin kados Kiai Nawawi, banyak Kiai Kiai. Enggak apa-apa, itu harus kita jaga, kita hormati. Kados Mbah Nawawi, Mbah Munawir, Mbah Arwani kita hormati. Tapi jangan lupa Kiai Kiai Khumul ini juga menjaga stabilitas agama. Dan itu di Wali Songo dicontohkan anane Sunan Muria. Sunan Muria itu satu-satunya sunan sing moh kumpul wong, memilih kuburan di dhuwur gunung angel ra karuan. Artinya kita ini harus kaya sekali dengan khazanah-khazanah perilakunya para orang-orang so. Tapi kenapa kamu milih soleh-soleh sing duwe akeh? Jangan-jangan kowe wis kriminal, paham? Wong aku sing ngalim ora milih soleh sing ngono kok kowe ora ngalim kok milih soleh sing duwe akeh pengaruhe. Lan kula nu sakniki nu seneng ten, urip kula nu wis final. Kula nganggep urip kula nu pun final. Lan jare bojo kula nu wedi nek kula mati, kula nu nganggep urip kula nu final. Artinya saya itu sudah nganggep Islam itu final. Umpama aku Islam itu kelebihannya kan gitu, umpama dhewean ya nyaman, kumpul wong ya nyaman, tengah-tengah ya napa? Nyaman. Mulane jare Hikam ketika mendidik Humul, bagaimana saya butuh orang saat saya lahir juga sendiri. Engko aku ketemu Pangeran dihisab ya sendiri. Engko ning jero kuburan ya sendiri. Aku tanggung jawab ning ngarep Pangeran sendiri. Engko aku dipendem ya sendiri. Aku pas lahir ya sendiri. Aku pas mati ya rohku dicabut ya sendiri. Engko aku butuh wong lha apa? Tapi sekarang manusia semenjak ada teori ilmu sosial itu kulino didikte betapa pentingnya pengaruh, relasi, jaringan. Wah, teori bulet kok mbok nut. Paham ya? Pembuletan teori ngono apa? Lha sakniki ya Rembang kados ngeten iki rame-ramene badhe pilkada. Wah, anggere kiai disowani kandidat-kandidat. Lah niku kandidat kula niki untuk bocoran. Paling sumpek nek absen jenengan. Wis kabeh kandidat takok, takok toko-toko, ora kasil. Padahal cara kula disowani nggih purun, tapi kita tahu kula luwih nikmat tak dolanan mbek anak kula. Kita kandhani asisten. Ya ora apa-apa rene, tapi aku ya ora janji ketemu. Pokoke pas dolanan mbek anak tak dhisikno anak. Mergo cara Quran niku bupati mbek anak wis dibakas hubungane wong tua kok mbek napa? Anak. Mbok kowe bupati dolan apa tau dolan mbek anak tak menangno anakku. Aneh lho Gus. Ora aneh, pancen ngono cara Quran dibakas wae anak. Ning Quran dibakas kewajibane wong tua mbek napa? Anak la tudara walidatum biwaladiha wala mauludul lahu biwaladi. Engko nek wis mati idza mata ibnu Adam in qata amaluhu. Engko termasuk ya awaladin salihin. Nabi-nabi susahe rabbi habli min ladunka dzurriatan thayyibah. Ora, iku ilmu-ilmu kiai-kiai anyar sing nuruti nafsu, ana pentinge relasi, jaringan macam-macam. Ya memang penting, hablum minannas itu penting, tapi sepenting-pentingnya itu masih penting sing fardu ain, rupane a. Malah kadang ngamuk anak, aku ning jobo dihormati, kuwi anakku malah ora hormat aku. Lah manjen ngiyai ning jobo mbek anake ora tau ngiyai kok. Paham nggih? Ambek tamu ramah anak disentak. Dolim. Paham nggih napa, Doh? Dolim. Mesti wae anake ora pati taat. Wong anake sering disentak demi wong li. Wis kali-kali wong liya disentak demi anake. Bareng anake ra hormat jeneng, wah aku ning ndi dihormati malah anakku dhewe ra. Wis salah iki. Lho kula nganti sakniki sering anak kula tak jak piye nganti sakniki. Bukan apa-apa kula. Kula kepengin niru tradisi wong soleh-soleh dhisik. Nabi Musa, sinten nak Uwais Al-Qarni mendapat kehormatan gitu perkara ngrumat ibu. Kanjeng Nabi sering cerita, ana wali sing nak sowan wong ditolak, iku dadi wali mok perkara ngrumat anake jare Kanjeng Nabi. Mane ngendikane Kanjeng Nabi ana wong kerja ning pasar adol kayu kok mulih nggo nafkah ya anake bojone iku hakon ala Allah untuk mencintai dia. Dan ternyata kewaliane Uwais Al-Qarni sing model humul, model tertutup setingkat kewaliane Sayyidina Umar. Nabi Khidir sing tanpa pengaruh, muamen wiridan ning pinggir laut, dianggap setara mbek Nabi Musa sing tahu revolusi, tahu de prestasi ngusir Fir'aun, nenggelamno nyatane derajate dipadakno Nabi. Artinya begini loh, jangan-jangan kita mengidolakan ulama besar itu bukan karena keulamaannya, alimnya ndak, tapi karena kebesaran. Buktinya saat kita mulai orang jadi kiai mutung. Padahal untuk jadi kiai itu gampang. Kowe nek sholat subuh, ora selingkuh, ora domino, ora togel, iku ya kiai. Sing diarani kiai sapa? Sing diarani wali ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ya mau الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ora ana tarife wali kiai الذين لهم طلاب sing duwe santri. الذين لهم طلبة sing duwe murid ora. Mulane kula sedurunge ngiyai ning sampean ya wis kiai. Mulane mulai saat ini anggere sampean wis salat subuh ya rong rakaat. Zuhur ya patang rakaat. Pokoke sing wis kaya ijma-ijma ulama, sampean kudu yakin nek wis kiai. Anggap ae kaya Uwais Al-Qarni mbek Nabi utawa kancane sinten Abu Yazid Al-Bustami. Ini penting kula aturaken karena tren sekarang mengukur kiai sukses dia itu dipengaruh. Itu keliru besar. Tidak ada itu dalam tradisi ulama wali. Sama tak cerita nih, zaman Kiai Hamid Pasuruan terkenal wali, kulo tuh tahu banyak tentang beliau karena gurunya bapak saya, sepupunya mbah saya. Mbah saya itu punya bapak namanya Mbah Idris, itu adiknya Mbah Abdullah, abahnya Mbah Hamid Pasuruan. Jadi saya tahu banyak cerita beliau. Beliau kan orang Lasem, masih misanan kalian Mbah. Niku nggih hormat sama wali-wali khumul. Zaman itu beliau masih hormat jenenge Gus Ut Sidoarjo. Juga hormat jenenge Mbah Muhammadun Pondowan Pati. Artinya wali-wali populer sebetulnya yang hormat sekali sama wali-wali khumul nggak terkenal. Tapi kita kan mesti milih yang terkenal saja. Paham ya? Padahal wali-wali yang terkenal itu hormatnya bukan main sama wali-wali sing Sinten sing aran I'anatut Thalibin, Said Zaini Dahlan. Niku gurune sing aran sinten? Gurune sing aran I'anatut Thalibin. I'anatut Thalibin dikarang Sayyid Abi Bakar sinten? Syato. Niku muridnya Sayyid Zaini Dahlan. Nggih, muridnya sinten? Sayyid Zaini. Iku duwe kanca wali ning pasar bakul keramik. Iku angger Jumat ditiliki. Ya guyon. Suwe-suwe santrine gak trimo. Santri kaya Mustafa barang gak trimo. Wong alime ngono kok dijak guyon mbek bakul napa? Keramik. Moga ke Jumat ditiliki. Sayyid Zaini sing rono. Dene takok. Wong ngoten jenengan tidak. Iku kancaku wae. Wong sing ilmune banding aku ya wong iku. Mikir murid. Lah iku Jumat berikutnya ditiliki meneh wis ra ono. Mau sempat misoi Said Zaini. Kowe ngianati aku. Ketika ada orang gitu. Imam Syafi'i gitu. Imam Syafi'i itu orang alim kaliber. Dia itu kalau ijtihad hukum kok belum dikomunikasikan dengan Saiban Ar-Ra'i itu belum mantap. Imam Syafi'i itu mujtahid hukum, tapi kalau dia ragu, itu ngenteni kancane jenis Saiban Ar-Ra'i itu kang angon wedhus ning desa. Wah, iku nek dikomunikasekno niku mantep. Dan itu mungkin setiap zaman mesti mungkin. Lah kula nu ngalami. Kula kan sering teng pasar. Ana mobil ah mau mandek. Ya hormati kula nggih biasa pakai hukum. Lah cara wong sing ra ro nak kula numpak dokar, cara wong ra ro kan wong numpak dokar dihormati wong numpak mobil. Lah perasaan numpak mobil kan tetep ngakoni kula wong alim. Ang kula nu nate badhe teng pertelon, iki kisah nyata. Nggih teng pertelon badhe budal ngenteni mobil. Ya ana sing roh nak kula Gus, ana sing ra roh, walhasil. Wonten mobil kiai gede mandek wonten kula. Mboten sareng kula, Gus. Ya wong ya janggal. Itu mungkin dan itu menjaga peradaban sehingga yang besar tidak angkuh mergo ana kiai-kiai sing khumul. Cuma kula niku khumule ra pati sukses. Mari sing muncul-muncul niku mari ra jelas sing bareng. Itu bagus itu untuk menjaga energi syukur. Biar orang itu syukur jadi kiai, tidak gantung pengaruhnya banyak. Nggak gantung punya santri banyak. Tapi nyaman jadi kiai karena ngugemi kebenaran. Meyakini apa? Kebenaran. Dan ini penting kalau aturaken. Lalu kulo nganti saat ini kepengen ngoten. Cuma ora sukses. Artinya kayak kulo nanti tesir tetep di murid. Ya di pengaruh dulu mas kulo mbek tamu ya rapati hormat. Kulo mbek wong ya rada angel petuane. Tapi untuk takdir kayak kasus kulo itu takdir. Sebenarnya itu tidak pilihan saya, kayak. Artinya tidak pilihan. Tapi ini perlu kulo aturaken biar khazanah-khazanah Islam sing teng NTT, teng Ambon itu masih. Kulo nanti diceritani Kiai Maimun. Zaman Khalifah Harun Ar-Rasyid niku setiap begundal dibuat teng Fakfak, teng Irian apa? Jaya. Sama seperti Inggris, orang-orang nakal dibuat teng Australia. Niku nak dirunut dia ada misi dakwahnya. Ternyata dari Irian itu turunan Arab tuh banyak. Sehingga ada Islam teng Irian nganti tok Timur Leste, yang dulu masih Timur Timur. Malahane PM Timur dia nak namanya Martin apa? Alkatiri ini wak turunan apa? Arab. Wong Timur Leste kok tahu di WPM turunan. Arab. Niku mergo zaman sinten, Harun Ar-Rasyid. Niku begudal-begudal dibuat teng Fakfak, napa? Teng Fakfak. Niku anak turune termasuk tokoh-tokoh sing teng Putih, teng Timur Leste, teng Putih. Niku wonten sejarah. Artinya apa? Apapun khumulnya perjalanan umat Islam tetap barokah bagi yang lain. Tapi kenapa kita harus cari yang terkenal? Kiai-kiai khumul barokah. Tapi aja kelainan terus kuper lho, nggih. Terus percaya ngipi jimat lah. Mari saiki ku angger khumul identik perkara jimat sampai napa? Keris. Khumul perkara ning gunung budak ngenteni apa? Nah, iku sing repot ora khumul, klenek jeneng. Nak khumul nikmati Allah, ora kok nikmati ngenteni keris ceblok, paham nggih? Khumul kok perkara ngenteni napa? Keris. Dan itu artinya begini, nggih, kula matur, kula bolan baleni. Zaman Ki Hamid Pasuruan niku wonten jenenge Gus Ud Sidoarjo. Zaman Ki Bisri terkenal ngalim. Niku sering diskusi hukum ambek jenenge, nak mboten lepat niku subhanallah. Mbok kiai tangga Ki Mabrur. Ngalim-ngalim wong Rembang kota namine sinten? Ki Mabrur. Zaman Mbah Zubair terkenal, Mbah Zubair Abe Mbah Mun. Niku nggih sering diskusi kalian Mbah Kula. Di Mbah Kula nggih muridnya Mbah Mahfud At-Termusi. Bahkan dulu ketika naskahnya Mbah Mahfud At-Termusi hilang itu dulu dicari di Lasem. Di kiai yang saat itu belum terkenal karena masih Gus. Ini ku jenenge Mbah Mansur. Niku murid Mbah Mansur bin Khalil. Lah, Mbah Khalil itu santri sing katibnya Mbah Mahfud napa? At-Termusi. Jadi banyak sejarah-sejarah di mana kiai-kiai top pun harus berburu sama kiai-kiai khumul, nggih, kiai-kiai napa? Kiai-kiai khumul. Nah, saat ini sing dadi repot kan sing kiai top nyepelekno kiai khumul, sing khumul perkara iku padha masalah ini. Padahal andekan seperti cerita-cerita dulu, Imam Syafi'i cari Saiban Ar-Ra'i, Sayyidina Umar cari Uwais Al-Qarni. Itu akan stabil Islam. Artinya stabil begini loh ya. Orang merasa Islam itu nyaman bukan karena derajat-derajat duniawi. Selama ini kita akan begitu. Wajar kiai ayem. Umatnya di mobil, di duit. Artinya umat itu belum bisa menafsirkan nak kiai ayem karena tingkat kecintaannya pada kebenaran. Itu maksud kula. Paham ya? Tapi dengan ada kiai yang tidak terkenal, di rapati di duit, kok tetap nyaman, berarti kan bukti tingkat kenyamanannya dia faktor kebenaran. Dan dua kubu ini harus ada terus, paham ya? Untuk menjaga kestabilan Islam. Dan dalam semua sejarah itu ada. Kulo punya datanya. Lu Abu Hanifah terkenal lu nembe lho, gara-gara murid-muridnya. Abu Hanifah terkenal rumangsamu koyo Imam Syafi'i mboten. Dekne iku tukang kain ning pasar. Ku bedino ya dol kain. Adekne wong alim, angger wong rono jebule ra tuku kain, perkara takok hukum. Wah, angger wong debat ora perkara nyang-nyangan, bantah-bantahan ambek sing takok. Terus saya terkenal wong alim diadol kain. Akhirnya populer. Jadi dekne iku terkenal keulamaan iku kok toko kain. Akhirnya diabadekno saiki asline bakul kain ngoten mawon. Ya ana ulama terkenal liwat jalur toko napa? Sesuk tokone bangkrut mergo wong rono takok hukum. Niku sinten? Abu Hanifah. Saniki mboten rapati ngalim ngetokno kiyaine. Ah, kula niku bertahun-tahun di kanca sing ora roh kula ngalim nggih kathah. Saniki yo getun mergo roh nak kula wong alim. Lah kaya kula wis repot kadung konangan niku repot. Muga-muga kaya roken khumul. Mun kula terusaken nggih. Dadi wau nggih dadi fatwa ulama yang tidak ijma itu tidak harus diikuti. Wal ulama fil haqiqah umar fa ula ulul amri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, baiklah teman-teman, terima kasih kami ucapkan karena sudah menyaksikan kajian dari Gus Baha. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih. Semoga video tersebut bermanfaat. Jangan lupa untuk like, subscribe, komen, serta share video-video tersebut ya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.